ngerti tamane jam 4 ta gek mulai. Mancen-mancine metu taman Odi. Ya bener metu iki taman. Iki cara ngono andung-andungi sampean iki budal macak tak inceng tak sogroki kok ngisor. Iki ya ngisor kene. Ya iya no. Aku suwe ra nyogroke. Oke, semanuan katoran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten kagem Bapak Ibu tamu undangan. Ya, alhamdulillah yang baru rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Selamat datang, langsung saja bisa langsung ke meja prasmanan. Bisa langsung pilih-pilih menu yang disukai. Mekaten wonten rawon, wonten soto, wonten bakso, sate ayam, sate kambing, semuanya komplit lengkap di sore kali ini. Biasane nek udan-udan ngene iki enake mangane bakso. Iya, cek bakso niki duduhe agung, oleh dhewe racikan bumbune rada pedes, seger tenan. Seger tenan. Oke, ini sinarangan Erna dan Campur Sari. Ya. Karena kita juga agak terhalang sama jalan raya ya. The best forever for you, everything is okay. Ada permintaan? Nah, tadi ada lamunan dan juga ada kitir sumilir. Sing di disik dahayu. Apa sayang? Kitir sumilir. Sing cekto lho, nek ngerti kok lho. Kitir sumilir. Ayo, aku khawatir nek sampean iki pelo gak iso muni R engko aku dadine coto. Nek bengi pelo, Mas. Mosok? Iya. Mosok sebabnya apa kok nek bengi pelo? Male ilate. Oh, male ilate sing isor nggon dhuwur, dhuwur nggon ngisor dadine kitir sumilir. Kitir. Kitir sumilir. Uhuy. Pamundutan saking sinten niku. Kanca-kanca muda tuh karo matur sembah sepun. Lewat WA ya. Yang punya barisan depan, Ji. Yang punya barisan depan, terima kasih banyak rekan-rekan ya. Yo, kanca muda. Diaturke kanthi tembangipun wonten kitir sumilir sesarengan New Erada. The best campur sanya Indonesia. All the
pundutan saking Pramuladen. Ada kitir Ada yang punya kitir semilir.